sapi ora penak uripe jejale. Siangan sapi asli tukang angon. Jepangka penak uripe. Nih, deloki sawahe rong kulan iki yo. Sing lunga ning Jepang, ning Korea. Kon nuku sawahku kuwi rong kulan. Mampu dite ora mampu. Sopo ngono ngomongne penak Jepangka penak tukang angon sapi. Apa ngomong iki jejale ngene iki sapi. Maafkan. Jepangka penak. Tapi ini wedok. Korea, di Jepang, di Taiwan, nyenyak ngece karo wong tukang angon sapi. Pai di teko nggowo tebon ya. Ora kalah kalau wong. Terang-terang tatap ngawur pisuk ya. Ih,